kairing lumampahing Baskara hangkurung kependahing bawana tumapaking praptaning ratri kang nderek mestuti mijil sesakti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu Rahayu Aum Awigen Astu Mastu Tisidhem. Ngaturaken wilujeng rawuh punjuk dumateng ingkang hangrasuk keyakinan sanes. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaihi wa ja'alna bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Ala ayah sadaqallahul adzim. Hambuka wereng suka keparenga kula ngaturaken amit pasang kaliman tabik tinebehna ing ila duni tolak lawang sarik ilahna ing tolak manudu mawa ing tuwang tawang. Para pepunden sesepuh saha para raji sepuh ingkang pana ing pamato ing lebda ing pituruhur sa kiblat ing panembah ingkang satuhu kinabekten. Para bapak alim ulama, para bapak yai, bapak haji buajah rinten dalu tansah sinanding kelawan kitab suci wahyuning ilahi. Saha luring budi minangka dados panuntun kiblating panembah, saha luring budi ingkang pantes dipun beteni. Para kadang karang taruna, karang werda ingkang mapan wonten ing laladan Dusun Belar, Kecamatan Kebon Sari, Kabupaten Madiun ingkang pantes sinudarsana punapa dene para rawuh kakung swatutri ingkang dahat kalingga murdane katrami. Mirunggan ngaturaken wilujeng rawuh selamat datang YouTuber dari Kabupaten Madiun, Demang TV dan Mas Wawan TV, juga tidak ketinggalan Mas Muhsin TV channel yang belum saya sebutkan. Ngaturaken wilujeng rawuh Syekh nugrahane Gusti kang rumentah wonten ngarsanipun Bapak tuwing Ibu ingkang hamengkung kersa mboten kados wonten madaning suka lenggan punika pramila saking punika kula ndherekaken manungku puja asta puji astuti puja puji syukur konjuk wonten ngarsa Gusti kang Maha Mirah tuwin Maha Asih inggih awit saking kawelasanipun kula dalah panjenengan wonten reklenggahan dalu prasaja Jumat pagi tanggal 6 Februari malam pitu dinten Setu Kliwon 2000 selangkung 2026 mapan wonten ing laladan Belar Kebon Sari saperlu kagem panjenengi panjenenganipun Ibu Tutik anggenipun menggih punika mratitisaken adicara buntasaken syukuran pitung wulan utawi tingkepan jumbuh kalih wigatos sing perlu dawek minangka panjenenganipun mugi rahmat kawilujengan berkahing Gusti mugi kajiwa lan kasarira konjuk dumateng kula dalajeng ngandika sami. Sanjanging para tamu ingkang subeng pakurmatan ingkang salajengipun mugi selawat tuwin salam mugi konjuk antawi katur dumateng junjungan kita jalma limpat mustikaning umat ingkang piniji dening Gusti ingkang nyipta jagat nenggih Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kita wantu-wantu pitulungan syafaatipun benjang ing dinten yaumul kiamat. Allahumma amin. Sanjanging para tamu ingkang sedaya pakurmatan, kula minangka sesulih saking panjenenganipun Bapak Ibu ingkang mengku kersa datang ngatarupen ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng lenggah sungkem bektos kula mugi kunjuk wonten sahandhap padha paduka. Kaping kalih pun kula nyuwun lunturing Syekh Udaya pangaksami bilih wonten madaning reklenggan dalu prasaja. Kula cumantaka marak sowan ngabiyantara wonten ing ngarsa andika sami inggih awrat anggen kula nuhoni pamundhutipun pepunden kula ingkang piniji nenggih panjenengan Kang Mas Surata nenggih menawa Cak Mbun
dekorasiipun sinartan nderekaken nenggih punika weddingipun jumbuh klambi gatos sing perlu kula Cumantaka migas wasana mbok bilih anggen kula Cumantaka ngaturaken agunging pangapunten mbok bilih wonten laduging tumindak twin kletor anggen kula matur saha dereng sasampunipun kula namung cadhong sedutuka bilih klepat nyuwun pangapura sangganging para tamu ingkang subeng pakurmatan menggawe dakos sing perlu ingkang cunduk kajeban kula minangka pambiyara keparna kula ngaturaken rantaming adita ranget sasana twin sasana ndokap dalu monggo kita purwakani kanthi waosan umul kitab liridhoillah wa syawatu rasulillah syai'ulillahi lahumul fatihah billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin rahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Mugi-mugi kanthi sababipun suratul Fatihah Mbak ingkang dipun gebyur utawi dipun jamasi nggih punika Mas Bagus sinarwan Mbak Intan pikantuk berkah kanugrahaning Gusti kang murbeng dumadi. Sagung para tamu ingkang sedaya pakurmatan kranten Kanjeng Kadi Ali Anjasmara ingkang miyos saking laladan sanggih punika Winanga Madiun anggenipun dengkaraken nggih punika gendingipun Mas Operator nggih. Monggo Mas Operator gendinge saking jenengan. Gatot Kaca. Ini pokon. Gendingku anu serampat. Isi kayak gambar ya? Supo manggolo tak kira kunci kok kono apa ya? Ya wes lu jere kok kono Pak campur anipun lerombang Jasmara miyos saking laladan lan winanga ajanek wis Allah punika tawarnane Gatot Kaca ingkang miyos saking Dekantara menggih punika saking laladan Winanga sampun prapta lelenggahan jajar ing gampar kursi rinengga Putih
paripurna anggenipun ngantaraken Sang Rama dalah ibu Kang Mas Abi Ali jemput nggih punika Mas Bagus sinampan Mbak Intan saking Tepas Wangi tumuju sampun manjing ing Tepas Wangi Gya Mas Ali ngantaraken nggih punika Mbak Intan sinartan Mas Bayu saking Tepas Wangi tumuju Garing Tias biasane Garing Tias nangane Binarum swaraning audio production hangiringi tindakipun jengkaripun nenggih menika Mas Bagus sinartan Mbak Intan ingkang kaparagan mangarsani tindaking nenggih punika Mas Bagus sinartan Mbak Intan nenggih punika Kang Mas Abi Ali Anjasmara miyos saking Laladan Kelurahan Winanga lon-lonan deni rol mampah tumapah ing padha anut ileting irama saking audio production datan mingkuh saruining pekewuh tanangan hambung harjaning lampah tindaking Mas Bagus sinartan Mbak Intan tansah kalis ing rubeda nirbaya nirwikara Abi Ali nenggih punika minangka pelatih bedhug utawi guru kadroh ingkang sampun kondang Hanjayeng Bawana arsa nindak ngaturaken tindakipun pinanganten calon ingkang dipun jamasi saking ingkang sawetiping pungkuripun wingkingipun Kang Mas Abi Ali nenggih menika Mbak Intan sinatan Mas Bagus tan gegandengan asta ngaso rasukan ingkang ijo royo-royo pindha lumembak tanem ingkang gumandhung ingkang katiping maruta pandha dungkap ing sangejinging tratak agung dampar kursi rinengga jebabah nenggih asta kotang hanta kusuma ingkang miyos saking Dirgantara lononan arsa kasumengkemaken wonten pepadaning ingkang rama dalah ibu sumpektos kula kagem rama tuwin ibu mugi-mugi angin kula dipun jamasi pikantuk berkah kanugrahane Gusti ingkang murpeng dumadi kang rama tuwin ibu iya nduk pangestu putamanono raliwata tak suwene liramu Tiang pantare darum ring Gusti Kang Maha Suci muga-muga sing kok ayu jumbuh rahayu sing kok tuju bagya mulya sing kok seja ngono ya nduk nggih Kanjeng Rama tuwin ibu kula mekaten Kanjeng Rama tuwin ibu mugi sugeng bektos kula kunjuk wonten sehandap padha paduka Kanjeng Rama tuwin ibu
Iya le pangestune Rama Tampanana Raliwata tak suwun ning sirahmu siang pantaraning dalu. Mring Gusti Kang Maha Wiken muga-muga anggonmu ngayahi bebrayan agung tansah Gusti Kang Maha Agung jangkung apa sing dadi tujuan ngono ya. Nalika semana Sang Rama dalah ibu katon ngelus pamidhangane haniwir niwir rikmane kanthi asung pepuji mring Gusti Kang Murbeng dumadi jroning pepuji sungkep bektos kula Kanjeng Rama ta ibu mugi-mugi salam talim kula tansah rumentah tumrap sabih paduka Kanjeng Rama ibu. Iya ya nduk pangestumu Tampanana ya nduk Raliwata sliramu paripurna anggenipun sumungkem wonten pepadaning Sang Rama dalah ibu. Mas kula masahaken jiwa ing raga kula wonten ing paduka Kang Mas. Iya ya nduk garwa ningsun Kang Dak Dama-dama tak tresnani Raliwata pangestune Kakang Tampanana muga-muga disekseni sagung prayagung ing dalu iki Gusti Murbeng dumaji tansah paring kanugrahan tumrap awake dhewe sakloron ngono ya. Oh nggih Kang. Giya paripurna anggenipun sumungkem wonten pepadaning Kang Mas Alia Bianjasmara dipun lurapaken wonten ing kursi pelaminan ingkang dipun derekaken taruna tuwin taruni kekalih ingkang rasukan ijo royo-royo ijo godhong ijo mengku pasemon ikatan jomblo sudah diikat Gatot kocone gebres iki srenek corona lho Bi diliput Ki Demang TV juga dari youtuber dari Madiun Selatan Mas Husin saatnya Mas Nanang Mas Wawan dari Kebonsari semoga YouTube-nya bisa berkembang atau pesat jaya siap siap tumapaing Abi Anjasmara pindha Gatot Kaca ingkang gandrung kalian Raden Kusumaning pergiwa nami pergiwane pun pisah ke Jakarta niki. Selamat duduk berdua Mas Nanang dan Mbak Intan. Terima kasih Cak Bun. Semoga dekorasi weddingnya kerjasamanya dengan wedding Kang Kondang dari Belar Kebonsari. Siap. Lulus Raharjo tindakipun Mbak Intan sinatan Mas Bagus dipun pandegani Kang Mas Abiali miyos saking Laladan Winongo.
Nggih sampun manjing panjenengan kang sampun. Pergiwane mbah-mbah niki monggo mbah dipun bawa ning Antoso. Napa digon dirgantara tapi dirgantarane ning Winanga. Gantosipun Nimas Ayu pergiwanipun dipun pangarsani mbah ingkang sampun tuwa. Mbah semangat mbah. Semoga panjang umur. Berkah rezeki bagas kesarasan Mbah Putri. Nggih sagung pertamu nggih punikun. Mas Bro nggih gendinge kengken kula. Kagem. Saking kengken kula niki gending. Naturi Horinga pahargyan dalu prasaja kasengkuyung nggih menika decoration Cak Mbun ugi datan Katalupen audio production duka namanya sound system pun menapa ugi datan Katalupen makarsalengan kalian Alexamu A Professional Wedding perias kondang dari Dolopo Madiun, tepatnya selatan Patung Semar masuk ke timur. Selamat datang Mbak Alexa. Sudah 2 tahun, 1 tahun lebih. Semoga weddingnya Mbak Alexa tansah berkah, lancar laris. Kagem dokumentasi, foto studio. Jangkep mugi-mugi anggenipun foto kapundhut gambaripun kagem dokumentasi minangka nenggih punika kenangan suatu sejarah di Askan Andi. Setelah selesai Mbak Wati, Bapak dan Ibu Besan dipundhut gambare. Diambil gambarnya apabila nanti penjodoh antara kantor dumateng Bapak Ibu sedaya ingkang ngersakaken rias manten saged sambetan kalian Mbak Alexa Mua ingkang miyos saking Laladan Dolopo Madiun. Ugi weddingipun saged sambetan kalian Cak Suroto Cak Mbun Sari Yogyakarta, Jogja jujuk sana. Jangkep sak cucukipun lampah betanane Kang Suroto ingkang saking Belar ugi audio production ini. Mobil mangke ngersakaken wedding utawi decoration matur suwun. Mas Suroto niki weddinge top nggih tanpa palarang purun nggih. Tanggane dhewe gratis iki ya.
lestari nggih paripurna kapundhut gambaripun Sang Rama dalah Ibu Binayang Kare dipun boyong wonten papan nggih sing ingkang dereng foto kasuwun foto sesarengan kagem dokumentasi niki nggih makasih Mas Suroto muga-muga dekore sampean tambah malih mengke sak teropipun dipun rangkep mugi-mugi monggo dipun binayang kare nggih menika Mas Bagus sinatan Mbak Intan dipun pratitisaken cambun dipun lenggahaken sasampunipun Mas Bagus sinartan Mbak Intan lenggahan satata lungguh jajar kapit ya pintu anjinipun dipun nenggih punika dipun gogok nenggih punika Sekar Manca Warni manca ateges 5 warni utawi werna anten werna putih kuning abrit pethak abang utawi seta utawi rekta utawi putih abang lawan putih kuning mengkupas semon nenggih punika Mas Bagus neng kono utawa neng kene kudu ning lan eling pring garwa ugi eling tiang sepuh kekalih nggih punika dipun jalmi kanthi toya tirta pitung sumur mugi-mugi pitu menika pingkatu pitulungan saking Gusti Murbeng dumadi wonten ingkang tirta saking nggih punika Sendang Kamulyan dipun wadahi Kendhi Pertala Kendhi teken mukan gedhi Pertala awujud lemah Kendhi atus adah mugi-mugi kanthi weninging manah pitung toya punika sageta asrep mewah adhem anggenipun Mbak Intan sinatan Mas Bagus anggenipun ngayahi bebrayan agung jumbuh ingkang ginayuh rahayu sang ingkang satruju mugi-mugi kanthi pitung dalem sing punjo antawin katur sak paripurnapun pinanganten lenggah jajar kasuwun ingkang gebyur nggih punika jamasi ingkang setunggal panjenenganipun Ibu Marmi angka kalih niku Pak Melun ingkang angka 3 Ibu Mariati ingkang angka sekawan Pak Mubei ingkang angka gangsal Mbah Jami ingkang angka 6 nenggih punika Pak Mono ingkang angka 7 nenggih Obong Santi ingkang kula sebataken setunggal boga setunggal. Terima kasih Pak Demang fotonipun kasuwun sigra mratitisaken Jamasi Tirta Kamulyan Sandang Kamulyan dalem Mbah Bujangga kasuwun mratitisaken monggo katuran Mbah Bujangga
Nggih menika tetungga ingkang piniji monggo Mbah Kung katurang jamasih. Mugi-mugi kandhipun badhe dipun jamasi pinanganten nggih Mas manten wis manten pun purna niki jatosipun nggih kajenengaken nggih punika nggih sasampun ingkang sepisan nggih punika jamasi Mbah Tetungga minangka pujangganing nggih monggo dipun dongani Mbah. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi jamasan Asrpetoya ing wanci dalu ingkang kaping 7. Nggih sampun paripurna anggenipun Mbah Pujangga anggenipun jamasi ingkang sampun kasiramat ing kaping 7 nggih ingkang kinaringan kanthi nggih punika minangka Bokor Kencana. Isinipun Tirta Kamandanu, wujudipun wonten isinipun Sekar Mancawarni. Dipun jamasi saking pucuking rikma ngantos tumuju pucuking kuku ingkang mapan wonten suku ingkang nggih menika panganten Dae Mas Panten Dae Mbak Intan Sinatan Mas Bagus. Paripurnanipun Ibu Melun mangke Ibu Mariati kasusul panjenipun Bapak Bei ugi Ibu Jami sinatan Ibu Mono Pak Mono siapa Bu Santik. Mugi-mugi kanthi ngengingi Mbah mboten napa Mas. Nggih paripurnanipun panjenenganipun Bapak Bei sinapa Ibu. Mugi-mugi kanthi jamasan lesi saranduning salira nenggih punika Mas Bagus sinatan Mbak Intan ingkang dipun pratitsaken Cambun. Mugi kanthi Asrpetoya ingkang kapun jamasaken ing wanci rendheng dadosaken calon punang jabang bayi ingkang mapan wonten guwa garbane nggih punika Mbak Intan Sinatan Mas Bagus. Terus boten napa Pak Poh kersane didindil. Nggih sampun paripurnanipun panjenenganipun Bapak Bei, Bapak Jami, Bapak Mono sirani Ibu Santi monggo. Kon mateni nggih, Mbak. Kademen Mbak Intan nggih. Nggih keranten niki dipun siram kanthi toya
ingkang cacahipun kaping 7 mugi pitulunganipun Gusti Maha Suci tansah kajiwa lan kasarana tumrap nenggih punika pasangan kekalih ingkang sampun satata dipun jamasi saking tanjipun Sang Rama Dereh Ibu. Nggih. Wes. Nggih. Kanthi tumuruning toya kedadosaning manungsa aralipun nggih. Nggih Mas Bagus kaliyan Mas Baitan kendi mengku werdi lan pralampita kendi tekenmu kang gedhi dipun suseni anggenipun sesuci wudu menika ngresiki habah-habahan pinorok cacahipun bolongan 7. Mugi-mugi suci lahir batin, suci saking Pancabaya, suci pikantuk berkah kanugrahane Maha Kawasa. Nenggih punika dipun suntakaken tirta kamandanu ingkang kendi teken kangge bismillahirrahmanirrahim dipun bocah dipun pecah bismillahirrahmanirrahim Allahu Akbar. Mugi-mugi kanthi punika kalis ing rubeda sengkalane ical sampun ninggalaken nggih punika sengkala manggih harja kalis ing rubeda. Nggih nika kajenipun giranipun procotan ingkang dipun pratitsaken Mbak Alexa Mua monggo. Mugi-mugi anggenipun mengku werdi lan pralampita procotan punika anggenipun mangke sasampunipun dipun pedharaken punapa ingkang dados unek-unekipun nggih punaka Ibu Wati kanthi jamasan wonten riklenggan dalu prasaja punika. Mugi-mugi Ibu Wati anggenipun badhe ngemong putra wayah pikantuk berkah saking Gusti ingkang Maha Mirah. Bismillahirrahmanirrahim. Dipun procot dipun ceblaken 1 2 3 ponang jabapus Antiga sampun pecah mugi-mugi kanthi pecahipun Antiga mangke ing tembene saged ngakiraken putra kang minangka dadi tetalining akrama. Paripurna procotan nggih punika Mas Bagus sinambi Mbak Intan badhe milah utawi milih nenggih punika cengkir utawi kencenging pikir gading biyen digadang-gadang saiki wis bisa nyanding dipun didosaken tepang tiang-tiang punika Kamajaya napa Dewi Ratih panjenengan pun didosaken pemirsa tapi pengunjung tapi udah sedaya monggo Mas Bun kan ningali Mas Bun. Halo Bapak Ibu sederek nika Kamajaya napa Kamajaya Bu? Kamajaya enten sing Dewi Ratih. Kamajaya nggih. Alhamdulillah sing penting selamat janggem. Nggih. Mugi-mugi enten sing nyuwun Kamajaya wonten sing Betari Ratih dipun nggih punika pigas Mas Bun, lek rembes nika napa Mas Bun? Lek moncrat nika lanang, lek rembes ateges wedok utawi putri. Mugi lestari yo Bismillahirrahmanirrahim. Liridailah wa syafatu Rasulillah. Mugi-mugi kanthi berkah Gusti kang omongilah muga-muga metu bocah. Lah iki Mas Bon, iki rembes iki lanang apa wedok? Lanang. Loh, tengah-tengah lho Mas Bon.
Muncrat iki nggih. Berarti Muncrat laki-laki. tapi lengan. Kok perso nggih muncrat laki-laki. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi digadang-gadang saiki wis bisa nyanding. Muga-muga kanthi wowoan toya gegan kambil gading wohe nggih punika putra wujudipun golek kencana ingkang saged tata jalma. Nggih punika muga-muga putranipun ngendikane Mas Bun kakung lanang. Jumangkae langkung lek kakung nika. Muncrat berarti lanang ya Mas? Jaler nika sik. Jaler muga. Mobil. Bi, abi, nalika salin. Ya. Kowe Bi, awakmu Bi. Tari Waro. Saking operator Mas Audio niki Abi Ali Anjasmara njaluk tari reog Ponorogo. Kamangka saka Winanga lho. Waro iku dadi tetunggulku, mula payo bareng maju nguti ilmu luhur, terus ngrembak-ngrembakanipun satuwinengku Sang Bathara Katon. Sejatining warok kudu bisa ngungkurake samu barang reh, rawe-rawe rantas, malang-malang putung, satumu bathuk sanyari bumi.
Ora dromong. Cabut. Berantem Bi niki mantene urung dadi baleni neh Bi. Wis kesel Bi. Leren sik. Heeh. Dikipasi Bi. Ki Kakeng Ngranto ninggih menika dipun paesi saking Mbak Alexa Moa, rengeng-rengipun saking Gen Gula mawon. Inggih ngaturing punika pahargyan dalu prasaja punika. Kasengkuyung kaliyan nggih menika Alexa Moa profesional wedding. Ugi kasengkuyung dekorasiun Cambun. Ingkang mapan wonten ing laledan Berar datang Katalopen nenggih punika
multi talenta multimedia foto jangkep yoga napa fotonipun naminipun saking pundi ugi cundakaning lampah cucuk laku sing kondang nenggih menika Kang Mas Abi Ali ingkang miyos saking Naladan Kelurahan Winanga Manguharjo Madiun nggih punika sejatosipun Kang Mas Abi Ali punika ugi guru hadroh ugi guru ngaji Bobile mangke wanci-wanci paduka sedaya ngersakaken cucuk lampah atau cundakaning lakah saged sambetan kalian Cak Mbun atau Cak Suroto ugi sinartan kerjasamanipun kalian Mbak Alex Samua profesional ugi audio production ngaturaken nggih Mas Demang TV ingkang miyos saking Lalat dan Kebon Sari YouTuber kondang mugi-mugi datang kata lompen jangan lupa subscribe like dan komennya Mas Demang TV ugi Mas Muhsin TV ugi Mas Wawan TV duka channelipun apa mengke kula sebutaken kula aturaken mugi-mugi kanthi rawuhipun panjenengan ing papan mriki YouTube-ipun saged hanjayeng bawana ngantos salamiyo saengga sampun nenggih punika peringkat best of the best baik dari yang terbaik demikian Mas Demang semoga dengan kerjasamanya di Belar sini kami selaku wakil dari Cambun mengaturkan terima kasih telah meliput kami senantiasa sehingga di multimedia atau jagat maya YouTube-nya dilihat oleh orang seluruh dunia. Allahumma amin. Ugi datang katalumpen gua biling mangke ngersakaken audio production niku saged sambutan sonipun dereng kusebutaken namine napa mengke Abi sik leren Mbah mergo nang abine sik kesel Mbah sinambi hang rantu nenggih punika Mas Bagus sinaran Mbak Intan ingkang dipun paes saking panjenenganipun Mbak Alex Samua nenggih punika jurakaning rias ingkang miyos saking Lalat Dandolopo Madiun paripurnanipun dipun paes pinanganten menika Mas Bun tak aturi mriki Oke, nggih Mas Bun, terima kasih. Semoga dekorasi pun tambah mangke sak teropipun berkembang. Kalian Sony pun, kalian sak hiburan pun tambah berkembang pesat sehingga nanti apabila yang ada yang membutuhkan acara wedding nanti saya hubungkan sama Cak Suroto Cak Bun dengan dekorasi namanya dekorasi top tanpa opah larang purun. Top niku singkatane tanpa opah larang purun sing baken cocok regane ngoten to nggih. Nggih monggo ingkang ngersakaken mangke ingkang foto sinarpan saged sambetan mbok bilih mangke ngersakaken foto syuting jangkep sagedan kali pepanggihan mbok bilih dipun kersakaken nika kadang kula tukang nginceng dalem iya bareng kok pantes-pantesan heeh engko pantes-pantesan engko sing nilai Mas Bun lho Pak nggih pantes porong ngono mbahmu lho kae Mbah sehat Mbah baik kalau dongaaken sehat bagas kesarasan murah rezeki panjang yuswa mengke dipun gendong kalian
dipun gendong kalian Mas Abi Ali Anjasmara niku putune jenengan Mbah. Niki lho daleme Winongo niku lho Mbah. Nah. Nggih pun omongan kalian jenengan. Oh alah nggih. Mbah asli. Nomo ya Mbah. Liburan. Nggih sabar-sabar tawis keranten Mas Bagus sinatun Mbak Intan dasik dipun gantos dipun paes ing pangejap ngaturaken agunging panuwun dumateng Karang Taruna utawi Karang Werda Sinoman utawi Sinoman Nem utawi Sinoman sepuh ingkang mapan wonten ing laladan Belar Kebon Sari mriki mugi-mugi pasowanan kula saged to dadosaken rumakete anggen kula njalin kekadangan kalian Baraya Agung ingkang mapan wonten ing Belar Kebon Sari mriki ing pangajap mugi-mugi nggihipun ibu-ibun nggih menika mantan-manten Mas Bagus kalian Mbak Intan tansah panaringan berkah panjang yuswa berkah rezeki bagas kesarasan tuwin berkah ing samudaya nuhun. Mas Bro, Jambu Alas karaoke. Saiki Bi ya. Kon nggih, gak apa-apa Bi. Jambu Alas karaoke. Sapa sing gelem karo Abi kan sing nunggu kangge nunggu. Nika mantene pun anggenipun dipun paes. Sapa sing gelem niku viral dimasukne ning TV niku. Nggih Mas Demang TV, kali Mas Wawan TV, Mas Muhsin TV niku YouTuber dari Kabupaten Madiun jumlahnya 7 ini hadir semua. Jawa etok karaoke gak apa-apa. Nggih. Heeh. Tek napase gak apa-apa. Oke. Ki keranten tasih nenggo Abi badhe karaoke. Wes Mas operator niki keranten mantenipun rampung ti komodo Bi Abi ning pambun kon prei lho Bi mantenipun rampung gak apa-apa ya Bi ya gak apa-apa monggo Mas Bun niki nggih operatore ampun dipun lanjutaken jenengan anu Pak Bun niki giar-giran nggih Mas Bagus Sinartan Mbak Intan dipun dalaken keranten niki badhe pantes-pantesan niki dipun pandi. Mboten napa-napa. Mboten napa Ibu. Oke, karo Jambu Alas. Oke. Iring Jambu Alas gak apa-apa. Oke, Mas operator dilanjut karaoke-nya. Hop, sik manut komandane. Oh. Komandan pataku digedil aku. Iya, digedil. Piye, Kang? Oke. Piye, Kang? Wes gendeng ya. Gending. Ya. Gending. Manut roto sing nanggap dhek aku digedil aku. Sigra mangsah jumangkah adi muganing lampah.
Jumangkah alon mambaka salangkah nanging madhep mantep datan gingsir senajan sapecak. Lah punika to warnanipun nggih punika Mas Bagus sinartan Mbak Intan. Purna anggenipun gati ngangkokar busana cigra kapratitisaken tansah setya tuhu kadherekaken nenggih punika cundhakaning lampah cucuk laku cantang balung warok saking Winanga senes saking Ponorogo niku waroke warok KW saking Winanga. Nggih niki fotone pun dewa saking Kebon Sari. Dewa niku rezekine gedhe tur dawa Mas Bro. Muga-muga fotone ngasta rasukan ireng regemeng panjang-yang lintang Bima Sakti hanyuswa tutuking naga nenggih punika cundhakane lampah kaparagan dening tetungga ingkang miniji. Niki dewa dipun pundhut gambare dikagem dokumentasi nika mriku kan dipun pangsani Mas Ali. Inggih saksampunipun Mas Bagus sinaran Mbak Intan kalenggahan kening dampar kursi rinengga monggo Sang Rama Dalah Ibu pratitisaken nggih punika busana pantes-pantesan ingkang pantes nggih punika cacahipun senjang wonten 7. Nggih punika Wahyu tumurun kapundhut gambaripun saking Dewa Potut. Nggih foto jangkep. Satu, dua, tiga. Nggih, acara pantes-pantesan nggih punika jare tumurun makna baju warna ingkang pantes nggih punika angka 3 Sida Mulya. Mugi mengku pasemon, mugi-mugi pangajab. Muga-muga cah loro sakloron Mas Bagus sinaran Mbak Intan pantes no mboten Pak Mbun? Mboten pantes. Dereng mulya berarti mboten enten kamulyane nek di Sida Mulya dereng pantes. Nggih cobi ingkang kalih mengke kalajengaken inggih punika nggih punika Sida Mukti paripurna Sida Mulya ingkang dereng pantes. Diturunne sik niku senes Sida Mukti nika jare parang. Si pantes di Mas Bon? Belum. Pantes? Urung pantes. Nggih cobi paripurnane bisa jare parang mbok bilih wonten sida luhur mugi-mugi kanthi dipun luhur wekasane dhuwur gegayuhane muga-muga
anggenipun gegayuh dhuwur sak dhuwure langit. Piye Mas Bun, pantes porong? Nggih paripurna sida luhur dereng wonten. Wis sida asih mengku mergilan Pralampita muga-muga kasih lan sayange pinanganten kudu manten iki wis pasangan wis arep gadhahi karo gawe putra nggih punika. Piye Mas Bun, pantes purung Mas Bun? Dereng neh, urung ana sing cocok iki piye to? Sida Mas Bun, sida derajate neng ora? Lah iki sing pantes to dereng. Kabeh rene wis urung enek sing cocok iki piye iki? Sida derajat mugi-mugi derajatipun munggah. Nanging mboten munggah. Cocok apa durung? Manut abi terus iki. Ya bi urung cocok ya bi. Cocok no dereng. Oke lagi sampun, nggih. Wis entek Pak Bun nggih. Lah ketika mengali urung ngoten wis bane ampun ya Bi. Wis gak apa-apa Bi. Nggih mugi-mugi kanthi pigasipun nggih punika pigas lawe ingkang warni pethak. Mugi-mugi kanthi putihing tulusing ati nenggih punika Mbak Intan sinatan Mas Bagus mugi wening suci kalis ing rubeda muga-muga pecet wajar. Mas kon golek iki kok. Hah, nggih pitik jago mlayu Mas Bun. Pitik wedok angkrem. Suarane pitik. Pek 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 Petok. Bagus jawab. petak. Cukuruku. Moro. Cukuruku. Nggih mugi-mugi anggenipun jagonipun goleki babonipun goleki jago lan jagonipun goleki babon mugi kanthi tipun migas tumpeng tumandang kang mempeng wujudipun kerucut nika nglambangaken segitiga anane bapa ana ning biyung nukulaken putra wujudipun segitiga nika ingkang munuta licip nika tujuanipun inggil gegayuhanipun inggil mugi-mugi inggilipun nglambangaken sainggil-inggilipun gegayuhan taksih inggil Gusti ingkang Maha Suci ingkang mugi-mugi tumempeng tumandangipun anggenipun tumandang mempeng mugi-mugi kanthi tumpeng pethak nika putih resik suci adat dulang-dulangan makan berdua foto bersama dulang-dulangan bersama disiram bersama tapi tidurnya bersama sudah kok ini sing lanang dulang sing wadon sing dulang sing lanang kegantian muga-muga kayak lagunya Ida Laila Spiring berdua tapi disaksikan oleh Cak Bun kali Abi. Ketoke Mas Bagus mang urung mawit sore mergana poso 3 dina. Nah, ya Cak Bun posone 3 dina nggih.
Ora maem, ora ngombe, tapi ngerokok iki mau Mas Bagus. Nggih Mas paripurna dipun dulang, iki nunjuki toya wening. Mugi kanthi weninging toya saged nglambangaken weninging manah. Muwah meneping kalbu satemah tinemu hayam hayem hangayomi. Mas Bon toyone masih telas. Tintene ketoke karo ngombe awit sore Mas. Tintene Mas Bagus. Paripurna anggenipun ngunjuk toya wening. Paripurna dahar ngunjuk. Ibaratnya wong lanang mesti ana jodone wong wadon, ana awan, ana bengi, ana gedhe, ana cilik. Niki kalanipun dipun gendong. Napa ingkang dipun gendong nggih punika wujudipun arta receh kagem dodolan dawet. Dawete sangka belum nggih Mas. Heeh. Oke gendong. Golek papan lan adepan utawi empan. Ngerti empan, papan lan adepan. Muga-muga tansah pinayungan saking pangeran. Boyongan Cak Bon. Nggih mugi-mugi anggenipun boyo nggih punika calon ingkang dipun engkremi nggih putranipun. Muga-muga sageta kalis saking Rubeda Nirbaya Nirwikara boten wonten pambekan setunggal punapa-punapa. Niki kalanipun dipun payungi nggih songsong agung nanging songsongipun boten agung nanging alit. Keranten papanipun wonten sorterop. Muga-muga kantah dipun payungi, muga-muga panayungan Gusti Maha Suci Mbak Intan dipun ayomi kalian Mas Bagus. Rujake seger sumyah. Simpen ingkang badhe ngersakaken monggo katuran. Celana ganteng. Neng awak dadekne penak lan bungah. Rejake saking Cak Rujak. Rujak. Nggih, fotone Mas Dewa. Rezekine gedhe tur dawa. Sinten ingkang badhe ngersakaken nika artanipun arupi nggih punika pertala arta satak sato nggih dhuwit saka pertala utawi saking lemah, saking wingko. Heeh. Ingkang badhe pikantuk arta saking wingko utawi satak sato mugi-mugi lagi kebetulan dawet utawi rujak sedaya amargi rujakipun teng Mas Bon tasih dipun umpetaken. Ya, Mbak Intan salah urung keduman ya ben.
Inggih nika sing pikantuk satak utawi arta saking wingko saged dipun nintokaken sanggih tingkang tumbas rujak kaliyan dawet. Oh, gambyong nggih. Dipateni ya. Nggih ingkang sinambi mundhut dawet niki tari gambyong parianom ingkang dipun rantu nenggih punika sinartan ngunjuk rujak utawi dawet nenggih punika kalipur saking nenggih punika Mbak Tari Sinapan Mbak Yuli Rahmawati sarjana seni ingkang miyos saking Kutha Madiun kagem miyak sepuning swasana monggo Mbak Yuni Sinartan Mbak Tari anggenipun gambyong parianom derek Mas Audio Production gendingipun keng mriko Monggo ibu-ibu sing badhe ngersakaken rujake nonton tari gambyong dawete saka Banjarnegara. Operator. Oke, sik di program Mas Bro.
Nggih Mbak Yuni dan Mbak Tari dimohon untuk foto bersama. Dokumentasi. Buat dokumentasi dari Mas Dewo fotografer dari Kebun Sari Madiun. Dibantu gambarnya untuk dokumentasi. Kami selaku di multimedia terima kasih kerjasamanya dari youtuber yang belum saya sebutkan. Semoga di channel Anda masing-masing bisa berkembang sehingga bisa dilihat seluruh jagat maya khususnya di seluruh dunia. Nggih siap Mas. Kita iringane Mas. Nggih niki mbok pilih mangke paripurna ngersakaken nggih punika nggih fotografer utawi ngitung arta sinambi ngitung artane angsal pinten Mas Bun. Jenengan tumpun ngitung napa mboten? Halo. Monggo Bapak Ibu saniki mengke ngitung artanipun penghasilane sing dada rujak wau nggih. Lah dada langen-langen. Iki mugi-mugi kanthi sata arta saking wingko utawi saking bantala utawi lemah. Nglambangaken kedadiane manungsa ora luput saka kedadian saka lemah. Asale lemah sangkan parang ing dubadi benjing ing tembene bakil balik nang lemah. Ugi santen saking toya kagem nggih arta punika kedadian manungsa ora wita ana sipating toya utawi tirta. Ugi wonten sipatipun nggih punika samirana utawi angin ugi utawi saking dahana utawi geni kedadiane manusa ana sipate geni, sipating banyu, sipating lemah. Keluarganipun sing badhe foto monggo. Balik lagi ke mantene baru menghitung duit penghasilanipun. Iki mugi-mugi kanthi hitungipun cacahipun dipun foto, dipundhut gambaripun kagem dokumentasi saking Dewa fotografer. Mugi-mugi dokumentasi saged abadi buat kenangan di masa tua nanti. Nggih, mugi-mugi kanthi Bon, Mbak Intan saat ini ngitung duit disukani Mas Bagus. duitipun dipun hitung. Nah, Nika mujutaken dari rujak mau untuk pinten, hitung. setunggal kalih 900. Hitungan cabun. Terus 300, 400, 500. kathah cacahipun artanipun. 500. Mugi-mugi murakapi 1000. cekap nyukupi 1200, berkah ududu oke 1300, ananging cukup lan nyucuki ndadekake berkah. 1000 terus 5 Terus. juta 10 juta 100 juta hasil rujak mau nih Bu. Piro Mbak Intan? 200 juta terus 300 juta
Oke, men dong. juta lho niki. Hah? Hasilane rujak mau lho niki calone Bayu. 300 juta kena Yo, nggih. geragat nggih nanggap elektron Bos, desa. Salakir saem. Oh, foto saem, Bu. Alhamdulillah. Foto rujak mau Mugi-mugi nggih. dodol rujak. Saem damel bekal Rujake suger-sugyah mungkin dadekake berkah. Selamat cepet. Berkah Cangkep, cukup nggih. juga. Sami ndonga pandonga sedaya mawon. Sing penting selamat Mat wedok wilujeng. lanang di Sudra, tompo. iki. Sing penting selamat jangkep lan lancar. Keluarganipun king badhe foto monggo sak menika. Keluarga King Ngawi badhe foto-foto monggo. Acaranya pun apa? Nggih mengke abi ingkang mangarsanipun pungkasane Hastungkara doa abi ali kapureh dongani. Donga niku tanganipun ngadung, lambinipun mengo. Nanging mengonipun manungku wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa ing pangajap Mbak Intan sinartan Mas Bagus tansah penayungan saking nggih punika kanugrahanipun Pangeran ingkang Maha Agung. Abi Ali jaluk pandonga niki mriki. Niki sing ndongani abi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Ala la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Radallahu ta'ala syahadat Rasulullah jama'an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wa innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ighfir lana wa li walidayna warhamna kama rabbayana shighara. Allahumma rabbana dhalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alnal muttaqina imama. Allah nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadin wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa rahmatan ba'dal maut. Allahumma minna alaina fi syakaratil maut wa najata minna nari wa afan dal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ihdinas siratal mustaqim ya Allah. Allahumma ajirna minan nar. Khususan dumateng temanten Mas Bagus kalian Mbak Intan mugi putranipun jaler soleh pinter ngaji, pinter haduran sholawatan, penerus generasi sholawat muslim. Ben podo putuku. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar. Wa khususan sahibul hajat Bapak sinten nggih? Bapak kali Ibu temanten kakung kali Bapak Ibu temanten putri mugi-mugi rezekine kathah. Ndang kagungan putu. Jaler putune. Soleh putune. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar. Ingkang rawuh ten mriki muga-muga iso nyarutangi kabeh. Iso nyarutangi kabeh. Iso nyarutangi kabeh. Amin. Rezekine lancar. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa Amin. salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Liridha barakatil al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Saking guru Alexa Mu'a Professional Wedding datang kata rumben nggih menika Cambun audio production jangkep ugi Cambun decoration ugi foto dewa mbok pilih anggen kromagut wicara hangkrakit basa wonten cawuh kliruning ukara kisruhing parama sastra tuwin kiranging subasita satemah siglar ing reh tata krama tebah siti sekul binungkus roneng klopo ngapuranta bilih klepat nyuwun pangapura rahaya ingkang samya penanggih bagya mulya ingkang sinedya kanthi asesanti Suradira Jaya tiningrat lebur dening pangastuti nuwun kala nuwun Allah wafik
wa ila aqwamit billahi taufik wal hidayah walidha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.